Bismillahirrahmanirrahim. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia. Dengan sebab mencari ilmu tersebut, jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim yang bertempat di rumah, di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang pernah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia. Dengan sebab mencari ilmu tersebut, jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin kita membahas usulus salasa, yakni lagi kita bahas tentang muqaddimah muqaddimah yang pertama dan muqaddimah yang kedua Dan malam ini insyaallah masuk ke inti apa usulus salasa Jadi kemarin kita muqaddimah yang pertama, yakni kita ulas kembali bahwasanya di muqaddimah yang pertama itu bahwa kita wajib tahu, kita wajib mempelajari tentang yang pertama ilmu. Yang kedua, yang pertama kita wajib berilmu, karena beramal tanpa ilmu itu mardudun la tuqbalu, tertolak tidak diterima. Moga-moga tertolak tok kata-katane mardudun la tuqbalu, tertolak sampai tidak diterima. Jadi ibadah apa wae tertolak dan tidak diterima apabila tanpa disertai dengan ilmu. Yang pertama kemarin kita itu harus berilmu, yang kedua kita harus beramal, yang ketiga kita harus berdakwah, yang keempat kita harus sabar. Terus kemudian muqaddimah yang kedua, bahwasanya kita itu harus mengetahui bahwasanya Allah itu yang menciptakan kita, Allah yang memberi rezeki kita. Allah itu tidak meninggalkan kita setelah diciptakan begitu saja, yakni Allah mengirimkan utusan untuk membimbing kita bagaimana kita menjalani kehidupan ini sesuai yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi kita tidak mungkin bisa beribadah tanpa bimbingan wahyu, tanpa bimbingan utusan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak ridho. Allah itu tidak ridho jika disekutukan kepada siapapun, baik kepada malaikat ataupun kepada para nabi atau kepada jin atau kepada manusia atau bahkan kepada benda-benda mati semacam akik, semacam batu-batu yang keramat. Itu Allah tidak ridho, tidak rela. Itu termasuk perbuatan kesyirikan. Karena apa itu kesyirikan dalam hal ibadah ini tidak boleh ibadah itu dipalingkan kepada selain Allah, yakni selain yang menciptakan kita, selain yang menciptakan dunia. Karena sesembahan selain Allah itu tidak menciptakan.
mereka juga diciptakan dan mereka sendiri yang disembah itu tahu bahwa dia tidak menciptakan. Mulane Tuhan-Tuhan yang disembah wong-wong musyrik ya, wong-wong kafir itu, aslinya Tuhan-Tuhan itu sendiri tidak mengakui bahwa dia menciptakan alam semesta, tidak. Yang menciptakan alam semesta itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Gak ono ceritane meskipun dia mengatakan dewa-dewa dan lain sebagainya itu. Itu semuanya hanya semacam, kalau kita mungkin semacam malaikat atau semacam danyang-danyang penunggu saja. Dan danyang-danyang penunggu itu juga diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka enek diserahno ibadah ning gone danyang-danyang dan penunggu-penunggu itu termasuk kesyirikan. Terus yang ketiga, bahwasanya orang yang taat kepada Rasul dan mengesahkan Allah, yakni orang-orang yang bertauhid dan berittiba kepada Rasulullah SAW itu tidak boleh mereka itu berloyalitas, yakni tidak boleh membela menghormati, memuliakan orang-orang yang memusuhi agama Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh memuliakan, ya loyalitas intinya membela, memuliakan, menghormati, intinya setia. Tidak boleh seperti itu. Mau nggak mau orang yang berbeda agama atau berbeda keyakinan atau berbeda kelompok itu pasti ada perbedaan dan tidak mungkin bisa sama, tidak mungkin. Misalkan kita orang Islam dengan orang kafir, jelas dari sisi keyakinan kita menganggap mereka salah. Wong mereka sendiri juga menganggap kita salah, gitu loh. Jadi hal yang seperti ini sudah hal yang wajar. Kita menyampaikan sesuatu yang bertentangan, memang semuanya bertentangan. Ketika kita menyampaikan sesuatu, baik itu golongan pun, termasuk wasataftariqu ummati ala salasin wasabina milah niku nggih. Umatku akan berpecah belah menjadi 73 golongan, itu semuanya saling bertentangan, enggak mungkin tidak. Mulane gak iso kowe aja elek-elek iki, bukan elek-elek, kita menunjukkan menurut kelompok kami, menurut pemahaman kami bahwa itu salah. Kan ngono. Dan mereka pun juga menerangkan bahwa menurut dia kita itu salah, kan seperti itu kan. Nah, nanti kita hujah secara ilmiah dengan dalil. Jadi nggak mungkin kowe dakwah kok iso nyalahno iki nyalahno kono, bukan nyalahno kono. Memang dari sisi pemahaman kalau sudah beda itu pasti berbeda dan itu tidak jadi masalah, semuanya harus diterangkan secara ilmiah. Kalaupun ada orang-orang yang tidak sepaham terus ingin membantah, ya membantah secara ilmiah. Kan ngono. Secara ilmu juga. Nggak boleh marah-marah. Kan ngono. Kita kan misalkan mengatakan danyang dan lain sebagainya itu kan kita memberitahu bahwa orang-orang yang sepaham dengan kita, orang-orang yang bertauhid bahwa berbuat seperti itu tidak boleh. Seandainya mereka mendengarkan terus marah, apa urusannya, kan ngono kegampangane. Kan beda pemahaman kan. Seandainya kalau mereka ternyata ikut sepaham, ternyata mereka itu ternyata cocok, ternyata benar ada dalilnya, terus ikut, ya nggak ada masalah kan gitu. Jangan ada tidak pun kan kita sudah menyampaikan. Gak iso misalnya kan dakwah kudu aja bertentangan mbek iki mbek mboten saged. Memang 73 golongan itu wis pecah-pecah dari Rasulullah sana. Rasulullah sono nase wasa taftariqu ummati ala salatin wasabina millah. Tentu di antara 73 golongan ini saling bertentangan di pemahaman nggih. Loh, kita mencari pemahaman yang sesuai dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, pemahaman yang sesuai yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita semuanya itu mencari dan mencari ilmu seperti ini sampai kita meninggal gitu loh. Seandainya ternyata setelah kita mencari dengan sekuat tenaga, dengan kemampuan kita kerahkan semuanya, kita mencari, kita belajar, kita mendengarkan, kita membaca, kok ternyata masih ada kesalahan di sana sini, itu insya Allah memberi udzur karena kita sudah mencari. Ora kok apa anaknya kayak biyen bae ngene Pak ngene wis iku yo akhirnya jenenge gak mencari gak tolabul ilmi. Ternyata mbah-mbah salah ora roh ra ngerti kan ngoten iki. Sekarang kita sampai kepada al-aslul awwalu nggih, pondasi yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ngono mangke nek ketika kita berdakwah ono bertentangan tentang keyakinan iki sampean itu anggaplah hal yang biasa nggih. Mengko memang itu harus, nggak mungkin tidak. Yang kita yakini kita ada dalilnya itu tetap harus disampaikan. Tapi bukan berarti kita terus menyalah-nyalahkan, bukan. Kita menunjukkan ini loh yang benar. Ini loh pemahaman yang lurus. Diterima alhamdulillah, enggak diterima juga tidak apa-apa. Karena tugas kita hanya berdakwah, hanya menyampaikan saja. Jangankan kita, para nabi pun ada yang tidak diterima. Banyak sekali yang tidak diterima, bahkan dilempari batu. Saya lu wong awak dhewe kenane tak critakno, paling mokor diejek, mokor dienyek, kan ngono. Ringan, mulane tak kandakno sing kemarin
di rumah itu tak kandhani bahwa sebenarnya kita itu lebih ringan ujiannya daripada zaman sahabat-sahabat sampai digawakno pedang. Bahkan anaknya apa dipateni bapaknya dewi, sampai kejadian bapaknya mati neng tangannya anaknya, perkara anaknya apa dipateni bapaknya kan ngono. Sampai seperti itu. Kita enggak paling mokor di satu, iku mokor pirang dino. Mulane dakwah pada zaman sekarang sebenarnya lebih mudah, lebih ringan daripada zaman para sahabat sebenarnya. Cuma kita saja yang merasa berat itu. Itu karena tingkat keimanan kita saja yang jauh di bawah para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-aslul awalu utawi pondasi kang pertama iku ma'rifatur rabbi, mengenal Tuhan, yakni mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi ning gone siji naskah tulisannya mboten namung tulisannya al-aslul awwalu ngoten mawon ning siji naskah nggih. Ning naskah iki al-aslul awwalu ma'rifatur rabb. Jadi bedane piye nek al-aslul awwalu maknane beda. Al-aslul awwalu utawi iki iku pondasi kang pertama ngono. Tapi nek dikai ma'rifatur rabb khabare ning gone ma'rifatur rabb kan ngono. Al-aslul awwalu utawi pondasi kang pertama iku ma'rifatur rabbi, mengenal Rabb, yakni mengenal Allah Subhanahu wa taala, mengenal pencipta. Rabb iki pencipta, pemberi rezeki, pengatur. Intine niku. Nggih. Fa idza qila mongko nalikane den takokake laka maring sira. Man iku sapa ta rabbuka utawi pangeran sira? Sapa pangeranem? Sapa Tuhanem? Sapa sing nyiptakno sampeyan? Uga sapa sing mbok sembah mboten, sapa sing nyiptakno sampeyan. Fakul mongko ngucap sira Rabbiya utawi Rabb ingsun iku Allahu Allah nggih. Alladzi kang yaiku zat Rabbani kang membimbing, kang memelihara sinten Allah ni ingsun nggih. Dadi Allah iku sing memelihara kita, Allah sing membimbing kita, nggih, Allah sing ngurusi kita nggih. Wa rabba jami'al alamina wa rabbalan pemelihara nggih, memelihara sinten Allah jami'al alamina ing sekabehane alam semesta. Nek wong gebiyen ning arek ing sekabehane wong alam kabeh, tapi mboten wong alam tok, mboten wong tok. Ing sekabehane alam semesta kabeh iku diurusi Allah Subhanahu wa taala. Kabeh diatur Allah Subhanahu wa taala. Gak ono sing lepas dari aturan Allah Subhanahu wa taala, baik benda mati maupun benda hidup, baik bernyawa maupun tidak bernyawa. Semuanya itu adalah namanya alam nggih. Mulane alam iku kenapa ning kene alamin niku nganggo koyok jamak taksir nggih, dhek nganggo ya ambek nun. Yakni jenenge nek carane jamak taksir nggih. Mulane diarani ning kene sibih jamak taksir, menyerupai jamak taksir. Mergo karo Allah saking Allah menghormati wong sing duwe ilmu, yakni menungso, mulane jamake lafat alam iku dijamakno koyok jamak taksir. Iku mergo mulyakno menungso, mulyakno wong sing duwe ilmu. Dan alam iku masih wallah nggih. Kabeh saliyane Allah iku jenenge alam. Mulane alami termasuk dadi tanda kekuasaane Allah. Mergo alam iku dijukuk sangka lafat alamat. Lah ini tanda. Nggih, dadi mulane kita termasuk alam, yakni kita termasuk tanda-tanda kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Kita termasuk tanda-tandane anake wujude Allah Subhanahu wa taala. Iku alam. Jadi kita itu alamat sebenarnya ya, alamat onoe Allah Subhanahu wa taala. Jadi masih wallah sing jenenge alam kabeh iku alamat, yakni tondo-tondo nek ana sing gawe. Iku secara logikane nek ana apa iku nek ana sesuatu barang mesti ana sing gawe. Ana meja mesti ana tukange. Gak mungkin tidak mau juk-juk ana meja mboten mungkin. Mesti ana proses enten tukangnya itu nih pemahaman secara akliyah. Mulane kok ana dalil akli, ana dalil nakli. Secara akal wis masuk akal nih jenenge ana makhluk mesti ana sing nyipta. No, ana barang mesti ya ana sing gawe. Iku wis masuk akal.
Ujuk-ujuk ana nggih mboten, ora masuk akal niku. Mulane Islam itu sebenarnya semuanya sebenarnya masuk akal. Ketika enggak masuk akal, akal kita sing enggak iso memahami ngoten mawon. Bini amihi kelawan nikmati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa Allah iku ma'budi sesembahan ingsun. Jadi karena Allah yang menciptakan kita, yang memberi rezeki kita, yang mengatur kita, yang memelihara kita, yang membimbing kita sehingga kita itu harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Laisali ora ana iku kedue ingsun ma'budun nggih. Laisali ora ana iku li kedue ingsun sapa ma'budun sesembahan siwa kang saliyane Allah Subhanahu wa taala. Ora ana sesembahan kanggo kita nggih kejaba Allah Subhanahu wa taala. Namun sesembahan niku kathah. Nggih, sesembahan niku kathah, sesembahane penduduk dunia iku kathah. Kae ana Lata, ana Uzza, ana Manat, gamane ana wit, ana watu dan lain sebagainya, ana danyang, ana malaikat jari ini, tapi asline mboten malaikat. Jadi wong-wong sing kenane tak jelasno nyembah malaikat itu asline dhekne gak nyembah malaikat, asline nyembah jin. Padha wae wong-wong sing teko ning nggone Mbah Danyang, misalnya katakanlah ning nggone Mbah Wali, katakan nggone Mbah Wali. Mbah Wali tenan ngono lho. Wis telan. Wali tenan misalnya ning kuburane Mbah Wali teko ning kono dadak dipethuki sosok Mbah Wali ning kono. Iku mboten Mbah Wali sing methuke niku nggih jin, sami mawon. Engko terus dhek diwangi ngene. Nggih terus akhirnya dhek nek duwe kerepotan Mbah Waline teko niku jin diziarahi terus dhek akhirnya ditekani terus ditekani niku jin niku. Bisa jadi iku jin jahat nggih, jin jahat sing arep ngganggu nggih, arep nyesatno. Bisa jadi jin korin, yakni korine Mbah Wali niku kiambak. Maka kabeh menungso iku duwe korin, yakni jin pendamping. Jadi korine wong iku ana loro, korin ka malaikat mbek korin ka bangsa jin. Jadi ana jin pendamping. Dhek iso nyerupa-rupane persis wonge sing mati iku mau. Dhek iso omong tirok carane omonge, dhek iso nyeritakno sejarahe. Mulane nek ana wong kadang-kadang dipethuki ngaku aku iki apa iku mbam nggih biyen diceritakno mbam nggih biyen ngene-ngene critakno komplit roh critane mbah berarti mbah tenan mboten niku jin mboten mbah tenan jin niku dibujuki mulane ana kabar-kabar kok nggone dunia ngono iku aja ngandel meskipun dhek bener omongane mengko dhek yo ngerti to sejarah misale jin korinku ngene yo sampeyan sejarah uripku mulai cilik ngantek aku meninggal dhek ngeroh ceritane. Bahkan aku ndelikno apa ning ndi dhek yo ngerti. Mulane anake dono gek biyen mbam ndelikno mendem apa ngono ning kene didono digoleki dibendem ana tenan. Tenan berarti mbahku tenan mboten niku jin iki diwujuki. Jin korin arane iki. Mulane kita itu jangan sampai kita itu berhati-hati jangan sampai tertipu dengan dunia-dunia gaib seperti itu. Kita panduannya Al-Qur'an dan sunnah mawon nggih. Wa dalilu utawi dalile apa iku dalile secara nas nggih bahwasanya Tuhan kita, pencipta kita adalah Allah nggih. Iku qauluhu ta'ala firman Allah taala alhamdulillahi rabbil alamin. Enteng dalile, apal kabeh. Lanyah kabeh. Alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi namung Allah rabbil alamin nggih. Kang mengerani wong alam kabeh nggih kang mengerani alam kabeh yakni Rabb sing nyiptakno alam kabeh nggih iku dalile nek Allah pangeran ndi ya alhamdulillahirabbil alamin kan ngono dalil sangka nggone ayat dalil nakli nggih nek dalil akline ya mau ana wujude donya iku nandakno anake Allah Subhanahu wa taala. Nek ning cerita-cerita kitab nggih biyen nek wong Badui ditakoki anake letong ya ana sapine gampangane kan ngono. Gak mungkin mono-mono ana letong ora ana sapine gak mungkin kan ngono. Iku nek wong Badui nggih biyen ning kitab-kitab ning cerita-cerita nggih biyen nggih. Wa kullu ma utai saben-saben suwiji siwa Allah kang saliyane Allah iku alamun jenenge alam. Jadi semua selain Allah jenenge alam. Yakni semua selain Allah ciptaane Allah sebagai tanda-tanda wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Wa ana uta ingsun iku wahidun salah siji min dzalikal alam saking mengkono-mengkono alam. Ya kita ini juga termasuk alam. Fa idza qila laka mengko nalikane den ucapake ditakokake laka maring sira bima kelawan apa? Araf ta weruh sira Rabbaka ing Tuhan ira. Ing pencipta sira. Jadi dengan apa nggih bima ngene iki jenenge ma istifham nggih. Bima yakni pertanyaan.
Tandane piye tandane iku dekne iku gak dikai alif, nek dikai alif engko iso dadi ma mausul bisa jadi. Mulane amma yatasalun gak ana alif iku tulisan amma yatasalun niku mboten enten alif. Mergo dhek pertanyaan nggih. Tentang apa ngono? Amma yatasalun. Iki bima kelawan apa arafta weruh sira robaka ing pencipta ira. Fakul mongko jawab sira bi ayatihi kelawan ayat-ayat Allah wa makhluqatihi lan makhluk-makhluke Allah. Jadi makhluke Allah iku ya ayat-ayate Allah, ayate Allah iku ya makhluke Allah. Asline bolak-balik ngono. Ayat sing ning kene iki bolak-balike nggih. Mboten ayat-ayat Al-Qur'an mboten maksudku. Nek ayat Al-Qur'an niku kalamullah nggih. Nek ayat Al-Qur'an kalamullah benten niku. Yani ayat-ayat tanda-tanda kekuasaane Allah lho. Mulane ning kene engko wa min ayatihi lailu wan naharu niku. Nggih mboten ayat sing dimaksud ayat Al-Qur'an niku mboten. Ayat Al-Qur'an niku kalamullah nggih. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayat-ayate Allah, yakni tanda-tanda kekuasaan Allah al-lailu utawi bengi wan naharu lan lino. Wasyamsu lan srengenge wal qamaru lan bulan. Wa min makhluqatihi lan iku setengah saking apa iku makhluke Allah Subhanahu wa taala iku as-samawatu nggih. Lho as-samawatu pira-pira langit, asapu kang 7 wal araduna lan pira-pira bumi. Ya iku kan makhluke Allah. Srengenge bulan dhuwur mang kan ya makhluke Allah, sami mawon. Asapu kang 7 nggih. Dadi langit sab 7, bumi ya sab 7. Sami. Waman lan sapa wae fina kang tetep ing dalem apa iku langit sab 7 lan bumi sab 7. Ning langit itu bersab-sab iku ana malaikate kabeh, ana makhluke Allah Subhanahu wa taala sing beribadah ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane ning gone dalile iki wa dalilu qaulu ta'ala iki wa min ayatil laili wan iki dalile nggih. Mulane ning kono nek sampean niku gak ibadah ning gone Allah sebenarnya gak ana masalah. Sampean sing rugi dhewe. Mergo amalan niku kanggo awake dhewe kabeh bali ning gone awake dhewe. Dadi amalan niku kanggo awake dhewe. Nek Allah wis para malaikat itu nyembah Allah gak bosen-bosen. Jadi beribadah terus gak ana bosene malaikat iku ning gone langit iku. Iku diketahui ketika Isra Mi'raj kan. Sampeyan jenengan mau ceritane Isra Mi'raj niku kan ning kono setiap langit pun ada malaikat yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi akeh kuwi malah mbek sing ning bumi penduduk menungso ning bumi ngono lho. Dadi umpama menungso ning bumi iki bujat kabeh Allah gak masalah tunggale ning hadis qudsi ning ngene arba'in niku. Wa dalilu ta dalile iku qaulu ta'ala firmane Allah taala wa min ayatil laili wan nahari wasyamsi wal qamaru la tasjudu lisyamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa min ayatil lan iku setengah saking tanda-tanda kekuasaan Allah lailu tai bengi wan naharu lan rino wasyamsu lan srengenge wal qamaru lan bulan la tasjudu aja sujud sapa sira kabeh yakni nyembah lisyamsi maring srengenge wala lil qamari lan aja sujud sapa sira kabeh lil qamari maring bulan. Jadi mergo iki termasuk ayat iki nunjukno nek menungso iku ana sing sujud ning matahari, ana sing sujud ning bulan, ana sing nyembah matahari, ana sing nyembah ning bulan. Sing kepolone bintang sing disembah iku jenenge Marduk. Jadi ning kono kaya semacam ana penghunine, ana makhluke sing membantu dekne. Dene nyebut wahai Marduk yang agung, wahai Marduk yang agung iku bintang iku. Jenenge itu ana jenenge dhewe-dhewe. Matahari sing disembah ya ngono, bulan sing disembah ya ngono. Mulane nek nggone film-film ana Sailor ngono kae kan asline iku kan kadam-kadam sing dianggep iku penghuni cara mono danyange matahari dan bulan cara mono nek cara wong Islam sing jaga matahari sing jaga bulan. Tapi karo dhekne dijaluki kan ngono. Mulane kita kan misalnya kan matahari atau bulan atau hujan sing gerakno kan ana malaikat sing tukang gerakno kan atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita njaluke misalnya njaluk udan kan njaluke ning gone Allah kan. Ora njaluk ning gone malaikat sing ngiring sing ngedono udan mboten. Tapi nek wong-wong musyrik ku njaluke ning kuwi. Tapi dia ngarane gak malaikat, ngarane biasanya dewa-dewa, dewa matahari, dewa bulan kan ngoten. Lah dewa matahari, dewa bulan sing dindo dekne iku kan ora sing nyiptakno alam to. Mboten, dia yo gak ndek keyakinan iku sing nyiptakno alam, tapi dia njaluke ning dewa matahari, ning dewa bulan. Cara awak dhewe njaluk ning malaikat sing njaga matahari, malaikat sing njaga bulan, malaikat sing ngedono udan, ada njaluk ning kono apa dhewe musyrik.
Njaluke awake dhewe ning gone Allah Subhanahu wa taala. Bedane teng mriku. Kita ngarani malaikat, dhek ngarani dewa. Jadi iku nandano nek ana sing nyembah, yakni nyembah matahari, nyembah bulan, iku berarti dhek hanya meminta kepada matahari, yakni sing penghuni matahari cara diarani cara wong Jawa danyange misale, nggih danyange penghuni matahari, nek cara ade malaikat njaluk ning kono, lha iku sing dadari kesiri, sing diarani nyembah iki njaluk ning kono kuwi, njaluk bantuan, njaluk tulung kan ngono. Iku sing diarani nyembah beribadah. Ora ngarah wong-wong sing nyembah matahari ngarani matahari sing nyiptakno niku mboten. Wis ora ngarepe ketemu. Ora ngarah. Wasjudu lan sujuda sapa sira kabeh lillahi maring Allah alladzi yaiku zat khalaqahunna. Kang netahake sinten Allah hunna ing malam mau nggih lail nahar malam siang matahari bulan. Jadi Allah sing nyiptakno kongkon nyembah sing nyiptakno, aja nyembah ciptaane Allah Subhanahu wa taala. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iyahu namung ing Allah ta'buduna iku nyembah kabeh. Nek kowe mokor nyembah ning gone Allah aja nyembah makhluke Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang makhluk-makhluk Allah sing disembah iku sing nyembah bareng ora duwe keyakinan nek iku pencipta iku sing paling digarisbawahi. Aku gak duwe pangeran liya kan wong kan ngono. Yo gak musyrik, mboten. Kaya dhek njaluk-njaluk ning kan sing kei rezeki kan Allah. Otomatis beribadah ning gone Allah, yakni njaluke ning gone Allah. Tapi nek dhek njaluke ning gone Mbah Danyang Sendang misale, iku padha beda nyembah Mbah Danyang Sendang. Dhek takoke musyrik, iku bodhateno Tuhan. Aku gak ada Tuhan kok. Wong sing nyiptakno alam ya Allah kan ngoten. Ya ngono lho, mulane kudune ngerti masalah ibadah teng mriku, mboten masalah sing nyiptakno mboten. Jelas wae gak ngarah Danyang Sendang iso nyiptakno dhek mokor nungguki sendang tok. Jin-jin sing jahat apa kayak perangkap wonge nungguki ning sendang. Engko terus akhire wonge dibantu tapi kabeh iku biiznil lah atas izin Allah Subhanahu wa taala. Sing kei rezeki hakikate gak dhek. Kaya kinane critakno kan wong mek pesugihan sing kei rezeki uga pesugihane niku mboten. Bisa jadi malah karena keyakinannya DE, monggo yakine DE nek wis mek pesugihan, ya iku yakine iki di atas 100% berhasil. Kan ngoten nggih. Wong mek pesugihan niku nek wis ning gone misale ning Gunung Kawi to piye ngono wis dikon bleh wedhus bar bleh wedhus DE yakin bisa jadi di atas 100% pasti DE berhasil. Kan yakine ngono. Lah kita njaluk ning gone Allah mosok yakin ngantek ngono. Iku apa masalahe? Mulane DE karena yakinnya dia ikulah karo Allah kabulno cuma carane salah. Yakni Allah ngabulno tapi Allah gak ridho. Carane salah. Saking yakinnya dia nek kira-kira berhasil itu karo Allah dikabulno. Tapi dengan cara yang salah berarti Allah ngabulno, Allah menghendaki, ya Allah menghendaki tapi Allah gak ridho. Jadi ono kalane Allah menghendaki Allah ridho, ya Allah menghendaki Allah gak ridho. Jadi wong maling iso hasil misalnya atau apa juga iso hasil oleh duit iku dikehendaki Allah oleh duit tapi Allah gak ridho. Ana wong mergawe terus oleh duit iku Allah Allah menghendaki tapi Allah ridho. Bedane teng mriku tok. Jadi dia saking yakine dadi Allah ya ana inda dunya abdi, aku karek prasangkane hambaku yakin kejadian ya kejadian, mulai tukang-tukang sihir yakin ya kejadian. Awak dhewe kalah ya keyakinane. Nek awak dhewe njaluke ning gone Allah keyakinane iso koyok wae lho ya. Kudune sak dhuwure sakjane. Mengko kita itu bergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Iso koyok njaluke wong pedanyangan ning gone danyang. Wah, mandi tungane sampean. Kan. Mantep di atas 100%. Kudune ngono. Mantep yakin yakinnya pasti dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mari gak iso ngono. Nek kono wis mbeleh pitik wis mbeleh pedus wis yakin dia mesti sugih kan ngono masalahnya. kalah keyakinan. Iya lagi ya. Wa qaulu ta'ala lan firman Allah taala inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Nah iki termasuk iki tak bacano tafsire mergo masalah iki engko masuk ning gone istawa alal ars itu sesuatu yang paling sensitif nggih. Tapi nek tak wacana kitabe insyaallah sak sensitife kaya apa ora ngarah dadi perkara. Mergo ana kitabe. Lho yo kitabe malah iki tak jukune ngene tafsir Jalalain. Sing dimaksud alal ars iku ning tafsir Jalalain
wis jelas keadaane mungkin. Lah cuma apa sing jadi masalah iku engko sing nerangno. Sehingga keluar saka asline ngoten nggih. Nah iki kula beto tafsir Jalalain ya, tak wacana ya. Engko ben alal asis tawa niku rondok jelas ning dine tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain. Dadi ora ngarah apa iku? Gak garah bohong. Perkara ana kitabe. Nek gak ngandel iki kitabe kan ngono. Masalah sensitif niku. Nggih. Mbon. Iki nggih ayate iki inna rabbakum nggih. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan semak teng mriku mawon cuma mungkin enten sela-selane saiki-saiki ning tafsir kan ngoten nggih. Inna rabbakum sak temene pencipta sira kabeh. Ngono nggih. Tuhan ngono ya kena. Tuhan ini maksudnya ya pencipta. Nek cara Jawa pangeran. Oh gak pangeran. Pangeran iku pencipta. Bahasa ngoten niku mboten menapa, pancen pangeran iki maksudnya pencipta, maksudnya Tuhan, tapi basa Jawane pangeran ngono. Oh gak pangeran Diponegoro mboten. Mboten. Ngono kadang dimasalahno, muni pangeran kadang dimasalah mboten masalah. Pangeran niku cara Jawa artine Tuhan. Tuhan berarti Rob artinya pencipta, ngoten lho. Inna rabbakum sak temene pencipta sira kabeh iku Allah, alladzi yaiku zat, yaiku rupane zat. Khalaqa kang nitahake sinten alladzi as-samawati ing pira-pira langit. Wal ardo lan ing pira-pira bumi. Fi sittati ayamin ing dalem 6 dina. Allah nyiptakno langit sapitu nyiptakno bumi sapitu iku 6 dina. Duh, Allah kan kun fayakun kok nyiptakno langit bumi ngantek 6 dina kan ngono kan. Ini akal kan berputare ngono. Kok 6 dina kan kun fayakun kan. Mbok sik. Ndek. Min ayamid dunya nggih. Bayane saking pira-pira dinane donya. Ya 6 dinane donya iki maksude ngono. Fi qadriha tegese ing dalem kira-kirane, kira-kira 6 dina donya kira-kira. Li'annahu krana sak kenapa kok kira-kira ngono? Kok kira-kira kok gak pasti kenapa? Li'annahu krana sak temene kelakuan lam yakun iku ora ana iku sama nggih. Panggonan apa Samsun srengenge ngono panggonane wong donya rung digawe. Kan ngono. Dunya rung digawe kan dina iki patokane srengenge kan. Lah nek ngitung dina piye wong srengenge rung digawe. Dunyane wae rung digawe kan ngono maksude. Mulane diarani kira-kirane 6 dina hitungan dina dunya. Kenapa kok diarani kira-kira? Mergo mataharine ora ana nggone kan ngono. Mang. Walau sya'alan lamun ngendaki nggih sinten Allah khalaqahunna mongko nitahake sinten Allah hunna ing langit sapitu mau fi lamhatin ing dalem sakedhepe mata yakni kun fayakun. Allah mengendaki ya kun fayakun. Wal udulu utawi udul yakni ngaleh anhu saking nyiptakno sakedhepan mata yakni gak diciptakno sakedhepan mata iku piye iku li ta'limi khalqihi krana mulang makhluke Allah at-tasabbuta ing alon-alon yakni kabeh iku butuh proses mengko ning donya iku kira-kira digawe proses kabeh ana prosese digawe sunatullah alasane ngono digawe sunatullah. Urip ning dunya kan proses kabeh mulai cilik sampai gede, kabeh harus tunduk. Ini dalam hal sunatullah semuanya pasti tunduk. Kowe ora gelem tuwek tetep tuwek, Mbah, kan ngono. Gak mungkin tidak. Tapi nek wong gak gelem salat iso dhek gak gelem salat. Gak gelem poso iso dhek gak gelem poso. Tapi nek sunatullah Allah gak ngarah iso dhek nolak, tetep pada hakikate dhek tetep tunduk meskipun dhek bangkang. Yakni tetep tuwek, tetep mati. Kan ngono. Aslinya tetep tunduk, gak iso dhek ngalahno Allah Subhanahu wa taala. Nek gak gelem salat ya iso ana wong gak gelem salat. Gak gelem poso akeh kan. Tapi nek gak gelem tuwek mboten saged. Gak gelem mati nggih mboten saged.
Nggih, nanti men. Nggih. 6 dina mau nggih. Tsummastawa nggih, mongko nuli bersemayam. Bahasa Indonesianya bersemayam nggih. Istiwa iku. Tsummastawa mongko nuli bersemayam sinten Allah alal arsy ing ngatasé arsy nggih. Ning arsy, yakni ning nggone singgasana. Wa huwa utawi arsy fil lughati ing dalam cara bahasane iku sarirul maliki, tempat duduke raja. Lho, nek Allah bersemayam ning nggone arsy, ning nggone tempat duduk kaya tempat duduke raja, lak berarti madakna Allah ning nggone makhluk. Lak ngoten nggih. Iku pikirane kita mawon. Nggih, nek pikiran ngarane nek Allah bersemayam di atas arsy mbok arane padha wae makhluk, padha wae Allah melihat padha mbek makhluk. Lak ngoten nggih. Allah kan melihat nggih. Kula melihat, Allah lak padha mbek aku. Kan ngoten. Aja mukur alal asto, melihat bareng, mendengar bareng kan? Gitu. Jadi Allah mendengar, kita juga mendengar. Cuma bedane mendengare Allah mbek mendengare kita niku beda. Mergo mukhalafatu lil hawadisi. Mergo laisa kamislihi syai'un. Nek sampean apa iku gampangane anti ambek Allah alal asistawa atau ar-Rahmanu alal asistawa mesti anti ambek liya-liyane, yakni maha mendengar, maha melihat dan lain sebagainya, kita harus anti juga. Mergo iku juga sifatnya makhluk. Ngoten lho nggih. Kok diterusno neh ya. Ya. Huwa utawi arsy fil lughati ing dalam cara bahasane iku sarirul maliki, tempat duduke raja. Istiwaan kelawan istiwa iki lho kata-katane ulama iki perlu digarisbawahi. Istiwaan kelawan istiwa yaliku kang patut bihi kelawan Allah. Sing patut ning gone Allah. Dadi istiwae piye urusane Allah. Jangankan kita mikir istiwae Allah, kita mikir penglihatannya Allah, kita mikir pendengarannya Allah, wong kita memikirkan surga wae mboten saged. Mergo wis dinas ning gone hadis, mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basarin. Jadi surga wae gak iso, nggih mala ainun ra'at gak iso dilihat mata, ono meneh Allah. Wong surga ciptaan Allah mboten saged. Ono meneh Allah. Mala ainun ra'at wala udunun sami'at, nggih gak iso dirungu telinga. Wala khatara ala qalbi basarin, gak iso diterbetik ning atine menungso. Iku surga wae ngono apa meneh Allah. Allah juga di sifat kalam kan? Menungso di sifat kalam. Berarti Allah padha wae menungso, tolak kabeh niku sifat-sifat Allah mungkin. Menolak satu sifat Allah itu bisa berakhir menolak banyak dari sifat Allah, bahkan bisa keseluruhan sifat Allah ditolak. Karena apa? Sifat-sifat itu memang seperti sifatnya makhluk gitu loh. Cuma nanti apa iku laisa kamislihi syai'un ora padha nggih. Jadi iki mau nggih. Masuke ning kene, dadi gak perlu ditolak nggih. Masuke ning kene iki mang lho. Istiwaan kelawan istiwa yaliku kang patut apa istiwa mau bihi kelawan Allah. Jadi istiwa sing patut kanggone Tuhan, kanggone pencipta. Melihat pun melihat sing patut kanggone pencipta. Mendengar yang patut kanggone pencipta. Terus apa neh mau? Berkata nggih kalam yang patut kanggone pencipta. Kabeh ngoten. Nah. Dan orang-orang yang mengingkari Allah al-Arsy istawa itu sendiri, mereka ketika ceramah, kadang ketika beromong dengan orang, mereka juga mengarai ke atas kok. Nggih. Karek sing ning dhuwur jare wong Jawa. Kan ngoten nggih, karek sing ning dhuwur sak mbek ngene lho, karek sing ning dhuwur. Lah ngono kok diingkari kan aneh. Sampeyan kula kabeh nek ndonga njaluk ning gone Allah, jiwane awake dhewe ngarep teng pundi? Tetep teng dhuwur. Ya Allah, tiwae arek kan mendur. Iku gak kena diingkari. Yusi nutupi sinten Allah alaila ing wengi annahara ing rina nggih. Yugoti tegese nutupi sinten Allah kulan ing sekabehane minuma saking lail mbek nahar. Bil akhara kelawan liyane. Yatlubuhu hale amre
apa lail ing nahar. Yatlubu tegese amrih apa kulun sekabehane minhuma saking wengi mbek rina mau al-akhara ing liyane tolaban kelawan amrih temenan hasisan kang cepet-cepet syarian tegese cepet. Jadi cepet bergonta-ganti cepet siang ditutup malam, malam ditutup siang. Wasyamsalan ing srengenge wal qamara lan ing bulan. Allah juga menciptakan srengenge juga bulan wan nujuma lan ing lintang. Musakharatin nggih. Hale napa niku musakharatin ini tunduk nggih. Nggih, hale tunduk nggih. Musakharatin hale tunduk nggih. Bi amrihi kelawan perintah Allah Subhanahu wa taala. Artine bi kudratihi kelawan kuasane Allah kabeh tunduk ning gone kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Ala ilingolahu iku kedue Allah al khalqu utawi makhluk. Makhluk kabeh milik Allah Subhanahu wa taala jami'an hale sekabehane wal amru nggih lan perkara kabeh perkara kulluhu ya milike Allah Subhanahu wa taala. Tabaraka nggih tabaraka maha agung Allah. Maha agung sinten Allah Rabbul alamin Rabb nggih yakni pencipta semesta alam nggih to kono ngene niku. Nggih sampeyan nggih. Jadi mboten janggal nggih masalah Ar-Rahmanu 'alal Arsy tawa nggih kabeh wong wis percaya nek Allah ning dhuwur. Sampeyan mendustakan iku mendustakan liyane lho nggih. Nggih. Terus nek njaluk terus piye? Lho makake fitrah kita nggih ketika ndonga niku jiwa kita mesti mengarah ke atas nggih. Pasti niku. Niku meskipun Baitullah nggih puncak punjere Baitullah misale Ka'bah niku ning nggone kilen mriku. Tapi jiwa kita mestine ngarahe ke atas nggih. Mboten padha niku. Pokoke kabeh sing kira-kira menyerupai makhluk iku dibantah mbek laisa kamislihi syai'un. Nggih. Wa rabbu ta rabb wa yarbikal ma'budu kang den ibadahi nggih. Rabb iku sing diibadahi nggih. Wa dalilu ta dalil qaulu ta'ala firman Allah taala ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun nggih. Golekno neh. Mumpung gowo. Ya ayyuhan nasu he para menungso. Ahlu Makkah tegese ahlu Mekah ning kene ditafsir ahlu Mekah yakni khitope biyen zaman ayat iki ahlu Mekah. Cuma iki kanggo seluruh penduduk dunia iki ya ayyuhan nas niku. Oh budu nyembah sapa sira kabeh. Wahidu tegese mengesakan sapa sira kabeh Rabbakum ing pencipta sira kabeh. Alladzi ya rupane zat khalaqakum kan nyiptakno sira kabeh. Dadi kongkon mengesakan ning zat sing nyiptakno kita sedaya. Ansya'akum kang numbuhake sinten aladi walam takunu hale durung ana sapa sira kabeh saening suwiji-wiji. Dadi saurunge awak dhewe ana iku terus dionokno karo Allah Subhanahu wa taala. Wa khalaqalan nyiptake sinten Allah alladina ing wong akeh min qablikum sadurunge sira kabeh la'allakum supaya ana sapa sira tatakuna bertakwa sapa sira kabeh. Bi ibadihi kelawan ibadah marang Allah. Bertakwa iku dengan ibadah kepada Allah yaqabihi ing siksane Allah yakni kita beribadah kepada Allah mengharap ridhoane Allah mbek wedi siksane Allah Subhanahu wa taala. Alladzi yaiku jala kang dadekake sinten alladzi khalaqa tegese nyiptake sinten alladzi lakum maring sira kabeh al ardo ing bumi firosan hale dadi hamparan yakni lemek. Firosan iku hal, keadaane dadi lemek. Bisotan tegese lemek yuftarosu kang den gawe lemek. Dadi lemek dienggo lemek. La goyata nggih, ora katok fi solabati ing dalem atose bumi. Ora banget atose, awil layunati ya ora banget aluse. Dadi bumi gak banget atose, gak banget gembuke.
Maka piye nek banget atau sembe banget gembuke mau fala yumkinu mongko ora mungkin apa al istiqraru netep alaihi ing atase bumi. Dadi bumi karo Allah wis digawe kira-kira kena ditempati tinggone ngene. Saking gembuke gak kena tinggone kaya kae ning ndi kae? Bumi gembur omah-omah do kelep kae. Ora kena tinggone. Sulawesi to ndi niku. Wasama alan ing langit binaan hale dadi atap. Sakfan tegese atap. Wa anzalalan nurunake sinten Allah minas sami sanging langit, ma'an ing air fakhraja mongko nurunake sinten Allah bihi kelawan air mau, fakhraja mongko ngetokake sinten Allah bihi kelawan air mau minas samarati saking pira-pira maceme buah-buahan. Rizkon ing dadi rezeki lakum kedue sira kabeh. Takuluna kang mangan sapa sira kabeh wa ta'lifuna lan ngekeki mangan sapa sira kabeh bihi kelawan rezeki mau yakni buah-buahan mbek gudung-gudungan dan lain sebagainya dawabakum ing apa iku ing gegermatan sira kabeh yakni ya ternake ya kendaraane. Fala tajalu nek wis ngono Allah sing kei rezeki, Allah sing nurono udan kei rezeki, kei pangan nggih. Bahkan sak pangan ning apa raja kaya awak dhewe iku sing ngekei Allah Subhanahu wa taala. Nek wis ngono piye fala tajalu mongko aja ndadekake sapa sira kabeh lillahi maring Allah ang dadan ing sekutu-sekutu. Aja ndadekno sekutu. Syuraka tegese sekutu-sekutu fil ibadah ing dalam ibadah wa antum utawi sira kabeh ku ta'lamuna ngerti sapa sira kabeh. Sampean ngerti piye? Ngerti inna satamna Allah iku al khaliqu sing zat sing nyiptakno. Sing nyiptakno Allah kok sampean nyembah liyane. Oh gak nyembah liyane, nyembah Allah ya nyembah liyane musyriki ngoten. Ya salat ya isih ning gone badanyang cara ngono. Sing repot kan niku le. Sing repot ya niku le. Dadi nek jenenge musyrik iku gak mengesakan Allah yo ning salat, yo gelem salat, yo jamaah, tapi yo ning bandanyang. Sing repot kan niku. Pengen rezekine lancar monggo ning bandanyang. Padahal sing ngekeki rezeki Allah. Kan ngoten. To ndi ngantek ra ketok, angger bar omong ra ketok. Inna satamna Allah, sampean ngerti inna satamna Allah iku al khaliqu zat kang nyiptakake sing nyiptakno Allah, tapi kan njalukem ning gone liyane Allah. Ya ning Allah ya ning liyane Allah. Wala yakhluquna lan ora nyiptakno sapa sesembahan mau, yakni mbah danyang CS, baik danyang watu, danyang sendang, danyang kayu, iku kabeh utawa danyang berupa kuburan misalnya, iku kabeh ora iso nyiptakno ngono. Wala yakhluquna iki isine kumang danyang-danyang kabeh sing disembah iku mau isine. Wala yakhluquna lan ora nyiptakno sapa danyang-danyang sing disembah kabeh mau, gak iso nyiptakno. Wala yakunu lan ora ana iku ilahan pangeran sing diibadahi ilaman sapa ilaman kejaba wong yakhluqu kang nyiptakno sapa man. Dadi ora ana yakni gak berhak diibadahi kejaba sing nyiptakno. Dadi kabeh iku diibadahi tapi gak berhak ngoten. Kotok kono tok ya ayate. Qala Ibnu Katsir nggih. Qala ngendika sinten Ibnu Katsir rahimallahu taala. Al khaliqu utawi al khaliq lihadil asyai maring iki segala sesuatu, yakni pencipta segala sesuatu, huwa yo al khaliq iku al mustahiqu zat kang berhak lil ibadati kanggo diibadahi. Dadi pencipta ikulah yang paling berhak diibadah, liyane tidak berhak sama sekali. Wan wa ibadati utawi macam-macam ibadah lati kang amar kang perintah sinten Allah biha lan ibadah mau mithlul Islam. Iku mithlul Islam contone Islam. Wal iman wal ihsan nggih. Wa minhu lan iku setengah saking ibadah iku apa itu? Ad-du'a utawi donga juga ibadah. Sampean ndongane kudu ning gone Allah Subhanahu wa taala, yakni njaluk ning gone Allah Subhanahu wa taala. Njaluk iki nek doa iku njaluk apa wae, njaluk selamat sangka sesuatu sing buruk maupun njaluk sesuatu sing baik. Iku jenenge njaluk. Nek sampean njaluk slamet kaya kae sing tandha amit ning gone badanyang ben slamet gak diganggu, iku padha wae sampean nyembah badanyang kan ngono.
Tapi nek sampean njaluke ning gone Allah, dongane a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kalimat-kalimate Allah sing sempurna. Maka kalimate Allah iku ya gak makhluk, kan ngono. Kalimat ayat Al-Qur'an kan gak makhluk. Ya, dadi nek liwat nggone badanyang atau tempat angker, ndonga ning gone Allah aja ndonga ning gone badanyang. Iku mergo ning kene wa min hulan iku setengah saking ibadah doa utawi donga-donga ibadah. Wal khaufulan wedi. Nggih. Wedine ya namung ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wa rajaulan harap ya berharape ning gone Allah Subhanahu wa taala. Kabeh kita bergantung pada Allah Subhanahu wa taala. Wa tawakkul, tawakal pasrah. Pasrah tawakal nggih. Tawakal niku pasrah tapi setelah berusaha. Wa raubah iku mengharapkan sesuatu yang dicintai. Sing disukai iku raubah. Nggih. Raubah. Nek rohbah iku takut terkena sesuatu yang tidak disukai. Wal khusu iku apa khusu? Khusu iku bersikap hormat, nggih. Hormat. Tunduk, patuh, rendah hati iku khusu nggih. Jadi wong khusyuk itu termasuk ibadah. Kita nek ibadah kudune khusyuk. Aja nek cungkup khusyuk, nek masjid pencilaan. Nek ning cungkup khusyuk perkara wedi, perkara tunduk, perkara hormat mbekan isine, mbekan danyange cungkup, misale. Nek ning masjid ora hormat ambek Allah. Nek masjid rokok-rokokan kene nek critakno ning gone omah, nek masjid rokok-rokokan pencilaan guyonan nggih gak khusyuk. Nek ning kuburan wae. Ning kuburan sing danyang lho ya, nek kuburan biasa mboten. Kuburan sing danyang ya, kuburan sing danyange budal wae mlaku ape tok nggone wis ndumuk-ndumuk. Gak wani nek gak ndumuk yo mlaku alun-alun. Kan ngoten nggih. Wis ngono wae ape metu. Oh gak wani mungkur. Mundur. Iki termasuk khusyuk. Nggih. Termasuk khusyuk. Masuk kategori khusyuk. Dhek khusyuk nek ning nggone badanya. Ya iku kenyataan niku. Nek mureng-mureng sing nglakoni ngono ya aja mureng-mureng. Aku kan ngendari wong-wong sing gelem tak kandhani kan ngono. Sing wong ngono ku ya aja mureng-mureng. Ya bantah lewat ngaji padha wae kan ngono. Nek niat bantah kan ngono. Nggih to, tapi kenyataane ngoten nggih, Pak nggih. Kenyataan niku kenyataan sampean nek budal ning gone badanyang, terutama nek sing tenar badanyang sing sifate kuburan sing ana cungkupe niku. Nggih nek cara ning gone jaman kebiyen sing lata iku nggih. Ya lata kan ya dikekno cungkup padha wae, dikekno geber bereng, dikekno muri bereng nek cara anu ning kene kan ngono. Ben ketok tambah sakral nggih. Jadi iku kadang-kadang iku di samping kadang-kadang memang iku makame kuburane wali tenan, kadang-kadang kuburan gawean. Oke, biyen kula nate nggih tak critane kula nate niku nggih gulutan telo. Ana wite kan, wite pas koyo pathok ngono nggih wonten aku nggih gulutan telo. Ngono ku karo wong sing rondok setengah ya setengah seneng-seneng dunia ngono ku lek dikeki pathok. Heeh, dikeki pathok digolono pathok sing wis tayumen. Terus bar ngono moro-moro sesuk didhep ana morine Pak, dipageri mori. Terus liya dina ana wong teko rombongan mriku. Jarene Mbah Wali Sopo. Masyaallah iku oleh ku gawe kulutan telo, Pak. Ning gone alas. Kula riyen kan persil ngoten niku. Nah, kula kan persil. Jadi gawe kulutan telone alas dikeki pathok dikeki mori, moro-moro jare Mbah Wali Sopo. Masyaallah. Ngoten niku kathah ngoten niku. Ora ketok ana gulutan ngono ae kok. Nggih niku kisah nyata niku kula kiambak sing ngalami. Niku urung sing liya-liyane lho nggih. Liya-liyane mungkin kathah niku kula kiambak sing ngalami niku. Mboten mriku mboten. Mboten mriku kisahe mboten niku. Iku saderenge kula wonten pun wonten niku. Niki tapi pun rusak ditinggal tiange pecah nggih kuburane mboten terawat. Saniki pun rusak. Nggih gulutan telo. Dadi kuburan keramat kan. Kondang ya. Ngono ae. Nggih. Dadi khusyuk, aja khusyuk.
Ning gone Allah wae gak khusyuk iku termasuk ibadah nggih. Khusyuk. Hormat, tunduk, patuh nggih. Melengak wae kadang rawani, nek wis ning kono pelengakan rawani. Wal khosyah iku takut ana rasa kagum. Takut wonten rasa kagume. Ya. Intine apa sungkan ya? Sungkan. Dhewe ape pelengakan ning kuburan ya sungkan ning gone kuburan Danyang lho ya gak sembarang kuburan sing tak ndo iku. Kuburan Danyang iku sungkan dhek. Wala ape guyon be kancane gak wani meneh rokokan. Malah rawani. Ditakono kenane jarene, sapa sing gak mulai rokokan ning gone Danyang kuburan jarene. Ya wonge dhewe sing rawani aku ya ngono. Wonge dhewe sing rawani. Jajal wae nek wani. Wal inabah kembali, yakni bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal isti'anah memohon pertolongan. Jadi nek ketika kita memohon pertolongan terutama di dalam hati itu jangan sampai kepada yang lain. Wal isti'adzah mohon perlindungan. Mohon perlindungan gini kok, tunggale mohon perlindungan Danyang Danyang tempat angker nika. Iku kan mohon perlindungan nggih. Muni amit tok, amit mbah iku ning ati njaluk dilindungi kan. Iku wis kategori ibadah. Wal isti'adzah ya mohon perlindungan. Wal istighosah. Istighosah napa? Non? Nggih. Istighosah niku sebenarnya sama dengan doa, Pak. Cuma doa istighosah itu khusus kanggo njaluk sesuatu terselamatkan saka bala. Nggih. Nek doa iku umum saka bala iso, njaluk kebaikan iso. Tapi nek istighosah iku dhek karena sesuatu yang kepepet yang kesulitan nih. Iku istighosah, meminta dilepaskan dari kesulitan istighosah. Nggih. Tapi nek memohon nek doa tok iku sifatnya umum, nek istighosah wis khusus. Benar-benar dia membutuhkan sesuatu kesulitan yang sulit, dia istighosah. Kemarau panjang kan jadinya istighosah. Dia meminta dilepaskan dari kesulitan dari kemarau panjang ya. Tak terusno keterangan lengkapnya jeung ben nggih. Wadzabahu lan nyembelih. Nggih, nyembelih yo nggih. Wan nadru lan nadar nggih. Niki hujan ya Allahumma shaiban nafi'a. Wa guru dalikan lan liyane kabeh mau minal ibadati bayan sang ibadah allati kang amaro kang perintah sinten Allah biha kelawan ibadah mau kulluha nggih. Utai sekabehane ibadah mau iku lillahi namung kedue Allah Subhanahu wa taala. Wa dalilu utai dalile qaulu ta'ala wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Dalile apa wa annal masajida saat temene masjid iku lillahi namung kagungane Allah. Fala tad'u mongko aja ndonga sapa sira kabeh ma'allahi sertane Allah ahadan ing wong suwiji. Ning kene kan ma'allahi. Lah mulane wong musyrik ku identike dia berdoa kepada Allah juga berdoa kepada selain Allah. Mulane ning kene wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada nggih. Sampun sampeyan mawon di samping suarane pun mboten pireng nggih. Mergi hujan nggih berdoa mawon Allahumma shayyiban nafi'a nggih. Jadi cukup sampeyan mawon nggih wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.